Sedana. Kula badhe syukuran 7 dina 7 bengi. Beleh kirik. Oh iya. Ya. Mangsa Badawa ilang glilipe ning diserantekne luwih dhisik. Aja kemrungsung, aja kesusu. Lajeng aku bakal metu njaba. Ngawekani tantangane si Petruk sajake dhek ora ngerti sapa sejatine penemban Begawan Jati Sampurna. Ketiban tanganku kelakon sumyur kuwandane nggih sawergung asira jalma mangsa baranga kula pasrahaken dhumateng paduka Kanjeng Rama penemban Begawan Jati Sampurna mrih prayogane mrih patine para Pandhawa 5. Ya dina samangko aku bakal pamit ngawekani pakatine si Petruk. Iya iya iya. Sromawahyut Sang Yaksendra Goro Rupa Mangesos kadi pangsempal kaprapal silo kaplesan sakula mayung mangungsi kakyat kagodo nang jogo bumi. kula nengga dawuhipun Kakang Penemban Begawan Jati Sampurna. Ya Prabu Manik Sasmita kalwana non wonten timbal kang ngadhawuh. Dewa Denta kalwana non nuwun wonten timbal kang ngadhawuh. Dina samangko para Pandhawa kaya robot tak perintah ngalor ya ngalor ngidul ya ngidul. Mung sandungane saka pakatine si Petruk kongkonane Semar
sing sajae bakal ganggu gawe marang lekase Begawan Jati Sampurna sing bakal nuruti karepe Duryudana. Mula semangko siagakna para Madyabala. Orik lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman aja lali. Nyangking lading pangirsing daging bathok madaing getih. Digoleki si Petruk. Dhewekne diwenehi pelajaran aja wani nantang lawan Begawan Jati Sampurna. Pendhita kang winongmong dening para dewa. Wah nggih. Sendika ngestaken dawuh. Dewa Denta, non wonten tibang ingkang dawuh. Siagakna para Madyabalam. Dina samangkuk ketemu kelawan Petruk, tabrak dung banteng. Derek langkung, Pak. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng ndi to iki mau enek cah wedok kok tak goleki ra enek.